Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bu, kula badhe tanglet-tangleten jenengan nggih. Ya, Wiwitipun jenengan sadean. aku kepingin nyambut gawe dodolan ning sekolahan, kaitane iku ngono. Terus dodol gorengan, ya sego kuning, ya es, ya mainan cilik iku ning sekolahan. Jenengan sadean napa mawon? Sego kuning, gorengan, es, terus yo segala macam panganan. Nggih. Namine jenengan sinten? Bu Sulipah Sulipah. Ten pundi jenengan sadean? neng sekolahan kaitane neng sekolahan TK. Terus neng kono ora lenggen terus ngalih neng kini. Oh, nggih pun. Ya napa caranipun damel gorengan kali semua ini? Sego kuning kaitane. Arek gawe sekolah sego kuning iku lek gawe. Nggih. Lek gawe sego kuning yo beras dipususi, mari ngono direbus, dikai santen, dikai uyah, dikai godhong jeruk, dikai serai. Iku baru di dang. Nggih pun. Ngajeng pripun menawi sadeanipun niki mboten telas? Lek enggak entek didem sik, mari ngono dikek kulkas, meneh didang neh. Enak iku. Oh, nggih pun. Mboten nuwun.